Ya Mbak dibawani Kutun Manggung nggo tamba gelo. Sakniki. Lah ya sesuk sore ra apa-apa. Sesuk sore ben wayangan meneh. Khusus Kutun Manggung. Dadi kowe nyindeni sewengi Kutun Manggung duwer lambemu. Wayang Kutun Manggung. Ketok sepi banget ya. Lah ya iki kudu menikmati. Masa ngene iki tok karep digedumbreng. Pengen swara piring teng klunting. Wah sesuk-esuk engko. Mbok domong to omong apa-apa ora ketok sepi banget to kancane iki jan wis tak imbui wis engko. Lho kok imbah iki gak entukmu pira? Oh bar mayang matombo ning arep nggo golek jeneng imbui. Aku ya kowe kok diimbui seneng banget. Ya saya. Ya, mbok mau rasa omong kok. Lah ya kok gleleng banget. Tak imbui ku entuk. Lah ya praja-prajane dadi pengarep ya ngene iki. Kowe tuwah wis njagake. Blong kapok kowe. Wong gelo iki loro lho, Kang. Ah, biasa. Biasa gelo. Biasa gelo. Wah wis suwe gelo banget ta. Pahit. Ya karang nyambut gawe terus kok ya. Oh, kesuwen lho pas apusi wae. Semayani. Carane ngene arep dolan aku sok. Ya dibacutke. Yo pas. Bareng. Iki lho Jan, Mbak Ayu iki lho reng piye? Ki bladeg sepronose prene jaman ngetutke almarhum Pak Seno kae tanpa esek. Sekali lagi. Piyayi Yojo wis tetep. Apa ya? Ora esek apa sekali lara ya radang tenggorokan berobat entek Mang Yuta. Lah wong wingi to. Ora mumpung kelingan aku. Wingi rak awakmu jenengan rak ngomong karo Denta. Den, dongake bapak ya. Lan jawab anakmu piye? Bapak mati. Oh, wajan. Kuwi tenan kuwi aku tak ketak sirahe nangis. Lambemu slotak. Jan. Wes saiki bahyake wis. Nang swalayan. Mbone blonjo, anakku dilalek krasa pipis. Tak terke nang kamar mandi pipis kene le. Nggih. Heeh, Pak, pipis tak uculi to. Lah aku ki rak melu kepoyo. Lah aku ya melu nguyu. Lah karo anakku dilingi-lingi. Diselentik to. Wah, aku ya langsung bengok. Waduh, aku le kowe kene. Karo bapak mulai nyiksa tenan kuwi. Kok ditek ngene iki lho ya lara banget to. Wah, Gon bibir. Dinapa weh? buat bakso ayo. Mules karo rasane. Ya gemes ya Iku aja kita mbokmu aku ya. Apa? Ah iya no, aku tak ragati Mang Yuta ya ditopo. Golek meneh. Yo. Mbok nek umukke ora banget. Kowe lah wong urip ki nggo umuk. Aja wong urip kok merendah. Ora. Telak apa kok debatke nganti 5 juta ki? Niku ngejoke anggarane 5 juta ngono lho. Ngejokke sapa? Ya, biyen ngejoke karo Pak Seno biyen semono ya aku. Karo Pak Seno terus dikeki 3 juta nyokis nyoh ben bojomu sehat siap sedika. Ngluwi bang plecet. Padahal mintek 300 lah. Almarhum Pak Seno kerep tak hapus. Mula awakmu ra sugih-sugih wong ngapusi wae. Ora sugih piye? Hah? Ora sugih piye bondo ki rasa perlu diketok-ketokke. Lah, Cukup dijereng ngene iki. Nah, iki bondo dijereng ngene lho. Nah. oh iki. Iki wong-wong wis do ngerti. Oh iki bandamu iki. Wah, Oh, ngono. tandane kok. Nek aku ra iso ngene iki. Berarti ki iso dadi duit. Lho ya iso. Tak duitke oleh. Gundulmu atas. Iki mau ki do ngaku ki arep budalan. Lah, Si tekon.
Om aku kapan nabawe wis asal apa lasem ya tak jak. Asal apem. Apa lasem asal apem. Ana apem aku seneng, Mbak. Wis apa lasem ya sesuk dijak manusi Om. Saiki ngetutke sikil digatekke. Iki kakak-kakakmu ki bodho Setara Bayu kuwi wah. Aku ki ngejar ayo ming timbang nang omah ki do nganggur yo le yo mbang maling melu aku. Bangetan ro sedulure. Wah ya guyon-guyon ngene iki. Tetep rawani karo aku kek. Sopo ayo kae adik-adikku karo ponakanku. Wis wangun yo reng aku dadi wong atos wis. Kira-kira nginggatke Wiyagara ora. Pipamu gedhe hooh. Beda karo kipane sing gambang, kipa kok kaya sempritan. Lah piye? Aku ki nek diwaduli si Bima wis seketran muangkel aku. Wong kok bodhone ra ilok-ilok ngono lho. Lah bodho piye ta? Wah, wis gampang kapusan. Mas, deger kula mang tumbas tak nggo ngopo Bim? Kula ngenteni pipa melih. Kowe iki ora kapusan ra kapo-apa Bim? Niki ngene Mas Nugroho. Ngene sapa? Ngene Mas Nugroho. Ha kok didol ngapa? Nugroho keserakat apa Bim? Wah, saru aku di sedulur ngono kuwi. Mbok sesuk meneh iki sowan nang Ambah. Butuhe apa ki tak cukupi. Ngono lho. Dene nek karo wong ngono kuwi, nek karo aku kok ora. Kowe lah. Aku ki nek karo kanca karo anak buah ki tetep seneng aku. Megane apa? Kanca ki kanca golek dhuwit bareng-bareng. Lah nek bojo? Nek bojo ki ra kuwi mung gawe lega. Upama bojo ra iso gawe lega, ayo metu hatumbas. Gong rasi. Wis ra metu. Nah, Ra metu. ya sesuk. Disu. Ya sa. Apa? Piye? Ora ya ming. Kok saiki piye? Ya ora ngopo-ngopo lah ya ming ngono wae kok. Ayo sa. Aku kira kerep kleru to. Ayo sa. Kok sa? Ora sesuk apa Riza iki sesuk takon persiapan. Apa? Wae lah ya sesuk masto nang Palembang. Yo terus Lah ya arep persiap- jejer. Ora. Riza ben jejer Wahyu. Aku kok ora mangkat. Aku kok ora mangkat. Kowe mangkat piye cetha karo aku kok. Mangkat wong telu. Kok ditinggal ning tol. Ora tak tinggal nang tol mesake. Ora wis. Aku ki ora macem-macem kok bune. Ga apa gamelan gawang klenik wayang tekku dhewe, Mbah. Nggih. Wayange dhek sapa? Tekku dhewe. Oh, alah, jebulane ya duwe wayang. Kowe lah kandhani kok liku prihatin. Kondangku ki ya mergo gandulan ulang macan. Tegese iki kudu asma. Ah. Ning aku anu ki butane isih kuru banget, kurang gede. Kurang gede. Ya tatin kok jejer kono. Maksudnya aku padake buta ngono apa Yo, piye? maksudnya disimping gak dicak. Iya. Ya, Ane arep masang gapet piye? Ora usah digapet to. Rasa gapet lah ya piye ora digapit iki. Iki sing ngedram iki terane anakku lanang. Oh, alah. Anak lanang. Jane anak iki pira? Ya akon-akon lulutin Oh ya, diberkahi. Mas ga. ketok kaya larang sing ngedram karo sing dalam. Jen larang sing ngedram. Apa piagane? Waduh. Tunggul pawenang. Oh, iya Iki gane tunggal. kanca-kancane Mas Mas Gading. Gading. Oh, alah nggih. Tak latih ben pengalaman itu lebih penting. Jadi Wah. aja do mikir bayaran. Oh, ayo mulane nganggo tunggul pawenang sing kena dapusi kok ya. Ora dihapusi. Lah, Ben pengalamannya itu lebih ngono lho. alah figur alasanmu. Nek nganggo warga laras jelas pengalamannya wis. Ah betul. Betul Bener iki ya. Bener ngoten niku. Iya to, Mbah? Nggih, pokoke Regenerasi. nah, Sesuk kaya aku barang ini wis tuwa pensiun iki ganti warga laras ya.
betul. Anak-anak iki sak anak-anakku. Betul, tetek remeng sing gampang diakali. Ngono kae monggo. Lah iya. Mulane kuwi. Salah satunya sing penting kuwi. Nah, nggih. Ayo salah satunya sing penting kuwi. Nah, nggih. Ayo niate nganggo warga laras iso adol pomahan aku. Masa mayang ora gleleng malah dol-dolan. Iya ning sesuk meneh ya aja telu sindene lah. Mesake telu sewengi wong telu ra ya kene telake do jebol kabeh. Ya ora, wong iki wis Lah iki sewengi iki ming totak-totok bodhok mongko nek perang saking suwe-suwene nganti sindene kentekan wangsalan Tak bebaske tim. dibebaske piye? Kesuwen nglekar turu oleh. Oh ngono. Asline aku tak bebaske. Oh iya. Sinden ki ming penting apa nyindeni sing penting-penting wae. Ini kira-kira kesuwen, oh dalange kesuwen tak medun sikik, medun oleh. ora apa-apa. Lah wong iki pepete lasem disindeni malam Minggu ora apa-apa kok. Wis tak bebaske pokoke bengi iki. Saking kentekan wangsalan yo malam Minggu. Ngono iki sindene kene lasem ora apa-apa. Ora apa-apa iki wis anak-anakku sing nabuh ming do kurang kendel. Ya kan jenenge wae lagi Belajar. belajar. Ya ora apa-apa jenenge dalange ya cek belajar toh. Saking kentekan wangsalan yo malam Minggu. Ngono iki sindene kene lasem ora apa-apa. Ora apa-apa iki wis anak-anakku sing nabuh ming do kurang kendel. Ya kan jenenge wae lagi Belajar. belajar. Ya ora apa-apa jenenge dalange ya cek belajar toh. Ora mergo blereng karo dalange. Oh blerek karo dalang. Iki len nutuk ragu-ragu ki mergo karo mikir. Mikire piye? Iki engko kepiye? Oh. Oh gandeng wis minder ngedram ora seru. Ngedram kok kaya wong nabuh debok ngene ya. Sing seru to Le. Kaya liku ngajari. Jane ya wis seru kae. Nih kita bahas jineh iki lho. Apa nih sih? Wah. Wah iki ketuane dedengkote ti. Kowe ngarep nekoke sinden cacahe telu tekono kuwi. Aku nang kene iki ya mung manut kuwi. Iki ora tambah siji. Iki saka becike rasa. Lah piye, Mbah? Lah mau rasane ra penak saka kono ora wis penak. Oh. Pipis. Pipis.